Si ageng niku putelas. Lah ngeten iki regane pinten, Mbah? Namung kalih dosa. Setunggal. Nggih. Oh. Lah tirose tiyang Basri enten sing pesen sapu. Nggih, sapu. Tapi dereng jenengan damelne. Dereng mboten saged pendhedhuk. Walah. Mbah, jenengan pun gadah kamar mandi? Pun Oh, kamar mandine teng pundi? niku enten tetan griya niku. Walah, tirose anu mpun enten WC-ne? Dereng. Oh, dereng enten WC-ne. Jenengan nangsal bantuan to, Mbah? Nggih griya niku to. Bantuan nih jenengan? Lah nggih. Griya sih arit niki neh. Oh. Wingking niki. Nggih, Mas teh ben sasi angsal yatra mboten? Mboten asal. Saking desa. Mboten. Sing angsal Mbak Is. Nggih. Oh. Kadhe sekolah niku. Oh, jenengan sing mboten angsal. Nggih. Oh, nggih, nggih.